berbeda dari biasanya. Soalnya ya kena pengaruh bawah jembatan. Sama nyapo kok manggon ning ngisor jembatan? Gen ketok. Hah? Gen ketok. Gen ketok apa? Apa anje? Ben ketok Abah Hamzah. Sama nggon non dhuwur lho nggon ya kathah. Ngopo sampean kok manggon ngisor jembatan? Sesak. Oh, ning dhuwur sesak. Lek nang ngisor longgar. Nggih. Ora teles apa piye kae? Mboten. Teles ngene kok. Lha iki sarunge sampean kok teles. Ayo. Sampean sarunge kok nganti teles. Icul. Hah? Icul. Icul. Nek sampean namine sinten? Nizar Sabilur Rosyad. Nizar Sabilur Rosyad, panggilannya Nizar. Nggih. Daleme pundi? Kapung. Oh, cah kapung. Masa sampean manggon ngisor jembatan ki mulai jam pinten? Mulai apa sampean manggon kono? Kawit? Meneng to liyane meneng? Kawit? Bar ngisa. Mulai bar ngisak sampai tekan saiki. Asale cah pira ning kono? Gak nilai jam. Mboten koncone pira sing manggon kono koncone? Dek mau papat. Lek mau papat, terus terakhir karek sampean tok. Nggih. Sing telu wis gak kuat bertapa di situ. Berarti pemenangnya Nizar berarti. Yang tiga udah nggak mampu ya. Tepuk tangan untuk Nizar. Ini Nizar iku saking pengen kita abah ngono ta sampean ya. Nggih. Nek teko ngisor kono ketok. Nggih. Terus seneng nek wis ketok. Nggih. Sekolahnya kelas pinten sampean? 6 SD. 6 SD. Berarti tahun ini mau lulus nggih? Nggih. Nah, pengen mondok mboten? Mondok. Tenan. Nggih. Tenan. Nggih. Karepe Nizar dhewe apa dikongkon ibuke? Karepe Nizar. Tenan. Tenan. Mpun nate matur ibuke napa dereng? Mpun. Angsal karo ibuke mondok. Angsal. Lek sampean lek kondo nang ibu piye ndek abah pengen ngerti. Ya apa? Ame mondok. Masa mondok. Ya Bu, to piye ngono lho leh ngomong piye leh ngomong. Leh ngomong piye? Mak apa Bu leh nyeluk? Mak. Mak. Mak aku pengen mondok. Terus mak piye leh jawab? Iya. Terus ning bapak ya wis kondo, ning bapak. Pun. Mpun, angsal karo bapake. Angsal. Sampean gak ada kakak mboten? Gitu. Hah? Enten setunggal. Enten setunggal, kakaknya cowok apa cewek? Cewek. Tasik sekolah kakaknya. Lulus. Lulus apa? Lulus SMA. Kuliah mboten? Mboten. Saniki kerja. Tesih teng omah. Oh, tasik teng omah. Adik enggak ada? Mboten enten. Mboten enten, mboten enggak ada. Mboten gadah nggih. Pengen enggak adik mboten? Mboten. Mboten ya wes engko tambah ruwet. Ya wes gak apa-apa. Ya wes gak apa-apa. Cita-citane apa Nizar? Sene wis gede. Astronot. Wush. Lah astronot kok manggone ngisor jembatan to, Zar? Ya astronot iku kudu menek sing dhuwur ngono to, Zar. Astronot kok tambah nang ngisor jembatan. Ngopo sampean kok pengen dadi astronot? Pengen nek bulan. Masya Allah. Iki lho, ini loh impiannya pengen tekan bulan. Masya Allah. Aku ya ora kebayang ngono. Ora kebayang aku. Ora kebayang nek aku manggon 6 bulan iki ora kebayang. Iki iso pengen tekan bulan. Lah aku iki nang gone lantai 3 nyawang mengisore bediding. Sama nek menek nang dhuwur gak wedi nak. Mboten. Masya Allah. Ya wis gak apa-apa dadi astronot kok. Astronot Indonesia berasal dari Kapung. Nizar, cok. Sama nek iso tekan bulan sok rencanamu arep apa ning kono ning bulan? Hah? Wah apa ning kono? Nizar. Hah? Bal-balan. Hah? Bal-balan. Oh bal-balan 6 bulan. Ambek sapa nang kono bal-balan? Nizar. Sasake. Sak-sake, sak petuke. Ya wis pokoke sak-sake ngono sapa jak bal-balan ngono ya. Nggih. Ya wis engko petuk wong Amerika, petuk wong Rusia jak bal-balan ning kono. Masya Allah, Nizar.
Apa lho ketok sampean ning kono, kuwatir nek kejelungup mau. Ya Allah. Ya wis. Tak paringi sarung. Sampean kenal Bu Lurah mboten? Kenal Bu Lurah mboten? Kenal. Sing pundi? Sing niki. Oh, sing niku. Cantik mboten? Cantik. Namine Bu Lurah sinten? Ayo. Bu Sri. Bu Sri Musyarakah. Bu Sri Musyarakah. Suamine Bu Lurah ngerti mboten? Ngerti. Sing ndi wonge? Niku. Namine sinten? Pak Narto. Pak Narto. Ya wis, saiki ngaji ya. Ngaji apa selawatan apa nyanyi? Cepet iki wis ngenteni iki lho. Lanang kok plungkar-plungker. Astronot. Turu. Astronot kok modele ngono. Tangi turu. Sampeyan nang isor jembatan kono iki sempat turu. Nggih. Lha turu piye sampean mau? Lha prosoku piye leh turu piye teh? Praktek piye leh turu mau? Piye? Masya Allah, tangi. Berdiri. Berarti turu tenan zaman mau. Astagfirullahaladzim. Ya wis gak apa-apa gendang nyanyi, ayo. Nyanyi apa sholawatan? Apa ngaji? Apa adzan? Adzan ae, so nek tekan bulan adzan ning kono. Aja bal-balan tok. Ayo ndang adzan, ayo cepet. Jari iki wis ngenteni, lanang plungkar-plungker. Cepet. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Zan, bapakmu tukang adzan toh? Nggih. Oh, tenan no langgar apa no masjid? Masjid. Oh, sing tukang adzan no masjid bapakmu? Nggih. Sapa jenenge bapake? Pak Sitkon. Pak Sitkon. Mangkane sampean takon adzan sok genteni bapake. Ayo, mana sing banter? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapakmu nek adzan nadane ya ngono kuwi. Ayo lanjut. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Jar, mangap toh. Hayya 'alas shalah, langsung hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Langsung terus. Hayya 'alas shalah. Lho kok lagune kok berubah tuh Zar? Kuwi koyo ngadani mayat no kuburan Zar. Ayo doa habis adzan hafal enggak? Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, hafal mboten? Mboten. Nah, ya ora apa-apa to cah jujur kok ngono ora hafal kok. Ora apa-apa. Ya wis. Nyuwun sarung mboten? Nggih. Apa sarunge cap apa? Cap mangga. Cap mangga, ngerti. Nggo ganti iki sarung wis melorot iki. Nggih. Sarung apa ini wis melorot. Ini sarungnya putih tak paringne Nizar. Ngene. Nah, kene iki. Kene. Nah, iki lho, Zar, iki sarung iki ana fotone Abah iki. Lho, ya toh? Nggih. Iki Mangga Anza series. Nah, sarungnya cap mangga Nusantara. Kaya ana TikTok iku Zar. Kata-kata ngene iso tak kei dhuwit ya. Ayo. Sing banter tapi, ayo. Sarung cap mangga, mangganya dimakan, sarungnya dipakai. Yes. Ganti mana satu lagi kata-kata nih harus beda. Ayo. Sarung cap mangga manis. Nek mateng Zar. Pokoknya yang pakai sarung mangga tambah manis. Ayo. Bu, kamu tak suruh mendoakan Bu Lurah. Ayo. Mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan Bu Lurah, ayo doakan. Moga-moga Bu Lurah jadi lurah lagi. Amin. Terus. Rezekinya makin lancar. Amin, masya Allah. Eneng wong didongakno nang ra ngekeki dhuwit ya kenemenen. Coba kamu
Kamu sebentar nanti Salim ke Bu Lurah ya. Salim minta cium tangan Bu Lurah. Ayo coba berangkat. Sik, kalau dikasih duit tampani. Gak dikasih nggak apa-apa. Aku tanggung jawab engko tak kei duit. Aku pengen ngerti Bu Lurah mungkin pelit ora. Ya ngono Salim Bu Lurah. Insyaallah. Ya Allah. Insyaallah. Ini penake dadi lurah neh trimo bondo 100.000. Dongakno jadi lurah lagi insyaallah. Pinter nak, pinter. Ya wes entuk dhuwit ke Bu Lurah kok. Tambah apa? duit. Nah, kamu pelengkar-pelungker kok, coba tadi sing kendel. Aku mbayangno kowe sampean wis dadi astronot tekan bulan gayamu ngene iki modele. Ya sarungan melorot ngene iki modele. Nah, ini tak tambahi. Duit apa anyar-anyar ora kaya duit Bu Lurah apa? Makasih, Bah. Makasih tak tambahi sing biru. Nah. Makasih lagi, Bah. Makasih. Tak tambahi. Makasih lagi, Bah. Makasih lagi. Makasih lagi, Bah. Makasih lagi, Bah. Wes kok. Kono duduk dulu, duduk. Ganti kamu. Makanya kamu tak suruh belakangan, Adik, biar groginya hilang. Ini yang cowok dulu. Kamu sekarang udah nyantai. Kamu tampilannya harus kendel, jangan kayak ini lanang pelungkar-pelungker. Kayak sitkon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sitkon ini adzan ngono. Ndi Pak Sitkon, ndi Pak Sitkon. Ayo salam dulu nak, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa salamnya kok lagunya kayak anak TK? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu udah gede, ngapain salamnya gitu? Biasa aja coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, biasa. Assalamualaikum. Nah coba, ayo biasa ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gitu lebih keren. Kamu nanti mau tampil apa rencananya? Mboten ngertos. Duh iki ya setel iki ketoke iki. Namanya sinten? Alzina Fauzia Rahmadeni. Panggilannya? Alzina. Piye? Alzina. Alzela. Masya Allah. Alzina. Alzena. Nggih. Masya Allah. Umbahe wedok lho jenenge Paenah. Nanti bawa putu kowe Alzena. Zena. Alzena mestinya kamu tadi apa waktu ngobrol sama Nizar ini tadi kamu udah persiapan. Ya udah nanti aku kalau dijak ngobrol apa aku mau tampil ini apa nyanyi apa sholawatan apa ngaji harusnya kamu udah persiapan ya kok masa nggak tahu. Sekolahnya kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4. Kemarin puasa Ramadan penuh nggak? Ada bolongnya? Ada. Berapa bolongnya? 3. Kenapa bolong? Nggak tahu. Kenapa kok sampai bolong? Karena puasa setengah hari. Lagi apa itu? Udah gede kok puasa setengah hari. Kena apa? Jajan? Boten. Ngopo? Boten kuat. Ora-orane sampai geblak apane sing ora kuat. Kamu naik panggung ini maunya sendiri apa disuruh? Mau sendiri. Nah ya kamu mau sendiri berarti kan udah siap. Coba Abah pengen tahu prestasinya Alzena. Pernah ikut lomba apa? Di sekolahan misalnya? Sekolahan sukanya nyanyi. Oh di sekolahan sukanya nyanyi. Ya udah sekarang nyanyi aja. Ayo. Nyanyi nopo? Astagfirullahaladzim.
Yang kamu biasa di sekolahan sukanya nyanyi itu nyanyi apa coba? Ayo. Solawatan. Yang di sekolahan sayang. Katanya tadi sukanya nyanyi kalau di sekolahan. Nggih. Ayo cepet iya ya nyanyi. Kayak biasanya yang di sekolahan itu. Mboten ngerti. Salatan wae. Ya wes gak apa-apa sholawatan bae ya wes ayo. Ayo. Ayo nak. Ada nggak ya anak yang pondel berani langsung tampil mana ada nggak? Ada nggak? Ah, kamu sini, kamu sini nak. Ah sini kamu nggak apa-apa. Ayo cepet selawatan, ayo. Ma'asalama fi amani sayhona Allahu Rabbir Hammurabiru imayaro obana. Ada istirahat dulu sampai kesel kamu. Sini. Kamu mau apa nak? Apa? Yang nyuruh kamu naik panggung siapa? Bapak. Bapak disuruh apa sama bapak? Naik panggung. Bar kawin. Terus kamu mau apa nak naik panggung nak? Sholawatan. Mau sholawatan apa sayang? Bar. Sini kamu sini. Ancen iki masalah tok no kene iki. Sini kamu, ini. Apa kamu? Apa kamu? Mau ngasih ini. Mau ngasih apa? Rahasia. Kok pakai rahasiaan? Nggih. Yang nyuruh siapa? Saya sendiri. Bener. Ini. Mau dikasihkan siapa? Abah Anja. Mau dikasihkan Abah Anja? Kenapa? Kamu kok mau ngasih Abah Anja? Kenapa? Biar dipanggil ke panggung. Biar dipanggil ke panggung. Berarti ini udah kamu siapkan? Nggih. Kamu sendiri apa siapa yang menyiapkan? Saya sendiri. Bener. Terus itu kaos yang kamu pakai, yang bikin siapa? Yang beliin saya. Ten pundi nek tumbas? Paketan saking pundi? Online saking pundi tumbasnya? Mboten ngertos. Duh. Sing tumbas sinten sing tumbas? Om. Nggih. Coba tak deloke. Balike. Oh, sik balike. Balike. Iki mosok pesene nang gone anak-anak. Sik. Takoni sih omong kok. Soalnya anak-anak juga bikin namanya Anza Store. Itu ada kaos, ada sarung, ada songkok, ada baju, ada jilbab. Ya barangkali ngopo promosi rasa tak promosi ini kene wis laris wek. Iki rak mek golek tambahan ngono ae to. Tuh. Atau boleh misalnya lewat akun IG, boleh IG-nya tim kami itu Abah Anza Official. Itu Instagramnya. Barangkali mau ngefollow. Nanti tak full back. Abah Anza Official, @Abah Anza Official itu akun Instagramnya, akun Instagram yang resmi punya admin kami. Nah YouTube musapal kabeh Anza Channel Anwar Zahid, subscribe ya. Udah banyak yang subscribe, tinggal kamu yang belum. Ini apa isinya rahasia? Nggih. Kesampean maju badhe maringi niki terus badhe napa melih? Mau hafalan. Hafalan apa nak? Ad-Duha. Masa cuma Ad-Duha tok? Hafalannya Ad-Duha tok? Nggih. Ya Allah, namanya siapa? Ilham. Rumahnya mana? Merisi itu Ilham. Cedek Kapung. Iki kebetulan yang naik kali ini iki bocah lemes. Ya pantes wong pancen nang dhuwure kali kok. Jajal wae nang ngapalo, ndang kaya apa lek ngapalo Ham. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
wadduha wal laili idza saja ma waddaka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ya cukup, cukup. Kamu ngajinya di mana? Pakmu. Pakmu. Udah sampai juz berapa? 16. Ham iki loh, Ham pengen jadi pilot, Ham. Pengen jadi astronot, Ham. Pengen tekan bulan. Kalau kamu pengen jadi apa nanti? Polisi. Dah kuwi tukang nangkepi astronot. Cocok kuwi, cocok. Tugasnya polisi apa? Nilangi wong. Nilangi wong. Iya. Sing mbok tilang sing piye? Mboten ngertos. Loh, polisi kok mboten ngertos ya? Sing melanggar sing ditilang. Contohnya melanggarnya apa? Ditilang. Ulambut. Oh? Kan saya belum jadi polisi, jadi nggak tahu. Ya wes Ham, ya wes. Wes, ngene iki asline nggo pancingan. Sama nek ngekei hadiah ki yo ngekei tok, ora usah ngekei njaluk sarung barang ngono to, Ham. Minta sarung mboten? Nggih. No, ya asline yo kuwi, Ham. Sarungnya apa cap apa? Apa? Sarungnya apa cap apa? Mangga. Mangga lah, mesti tahu lah. Lagi kok nyapa kok saya ngadekno gini iki. Kamu mau tampil apa sayang? Hah? Sholawat apa? Coba sholawatan. Langsung sholawatan. Ayo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busara. Yang itu maju siapa? Sendiri Di rumahnya mana? di Kapung Oh, di kampung. Sekolahnya kelas berapa? TK. Udah pinter semua. Iki kok nek tak turuti anake wong sak kampung munggah kabeh. Aku ki mburi-mburi ngrasakno. Lah aku ki suwe-suwe dihapusi cah cilik-cilik kok. Dadi munggah ki tujuane mek pengen sarung karo dhuwit tok to Bu Lurah. Aslinya aku suwe-suwe dihapusi cah cilik-cilik. Makanya aku mulai kemarin itu aslinya aku bikin peraturan. Jadi anak-anak yang dipanggil abah yang naik, yang dikasih hadiah itu yang bagus aja. Kalau enggak bagus, ya dengan berat hati turun lagi enggak dikasih hadiah. Soalnya aku dihapusi cah cilik-cilik. Aku tahu no. Begitu aku mempersilahkan kerutuk munggah kabeh. Ya terus tak kongkon arep apa nak? Sholawat bah. Ayo gendang. Langsung nyaut miki. Iwak bandeng ana iwak sepat tak kandhani. Le kuwi nama-nama ikan aku ngono. Kon sholawatan malah nama-nama ikan. Apa maneh repe kae? Lontong tahu ono, lontong sate. Itulah departemen perbadokan. Ya karepku yo ngeten lho karep kula. Jadi anak-anak itu satu dilatih mentalnya. Saya pengen anak-anak Indonesia ke depan itu menjadi anak-anak yang tangguh, hebat dan berkualitas. Tuh, yang kedua kita gali potensinya, kita cari bakat-bakatnya. Ngono karepku. Ya udah sayang. Nih. Nah, ini. Udah ya. Sarungnya habis nak. Kamu wes yo tak paringi wes ya wes apa masih wes. Nggih, sampun. Kamu minta sarung? Nggih. Sarungnya cap apa? Nggih. Dipakai sendiri apa dikasihkan ayahe? Ayah. Kirene Mas, sarungnya Mas. Duh iki aku kentekan sarung tenan iki kok. Entekno cah kapung. Nah, wes. Loro no kene, lha sing kono-kono rumangsamu. Larang iki anggitmu gak tuku ngono. Ayo kata-kata sik ngene apik tak kekno, nek ora apik ceblokno no kali kene engko. Engko ben digoroyokan wong-wong kuwi. Ayo, sing banter.
Ubur-ubur ikan lele yang pakai sarung mangga masuk surga le. Penak men pakai sarung mangga nek gelem salat masuk surga. Nek kaya ngono-ngono ku pakai sarung mangga nek ora tinggo salat ya ora masuk surga, masuk kali kok. Ya Allah. Pun nggih kula nyuwun ngapunten sing kathah. Heeh wis akeh sampean. Nggih sarunge pinter ya. Aku dijak tukar tambah ambek iki. Nah iki engko sangu sekolah duwe anyar-anyar iki. Dunia ini bagi orang mukmin nggak bisa bening, berarti dunia ini kotor, dunia ini keruh. Keruh itu bahasa Inggrisnya the butek. Rasulullah dawuh ad-dunya la tasfu lil mu'min, artinya dunia ini enggak bisa jernih bagi orang mukmin. Dunia ini bagi orang mukmin enggak bisa bening, berarti dunia ini kotor, dunia ini keruh. Keruh itu bahasa Inggrisnya the butek. Donya iki reget, donya iki ruwet, sebab donya iki panggonane masalah. Hidup di dunia berarti hidup di dalam masalah. Ayo nyaut sayang supaya langsung ngaji. Sebelah sini tolong ampun rame, kersane mboten ganggu konsentrasine jamaah yang lain. Donya niki panggonane masalah. Hidup di dunia berarti hidup di dalam masalah. Karena memang dunia ini tempatnya masalah. Orang nyari kerja itu sesungguhnya dia lagi nyari masalah. Ada orang bangun rumah itu berarti bangun masalah. Bikin acara berarti bikin masalah. Ono wong kok golek bojo berarti golek. Kepancen donya iki panggonane masalah. Wong niku sek non jero kandungan ya masalah, wis lahir ya masalah, sek cilik ya masalah, remaja ya masalah, tua ya masalah, urung sekolah ya masalah, wis lulus nek sekolah ya masalah, durung entuk pekerjaan ya masalah, wis entuk pekerjaan ya. Sing banter duwe bojo ora duwe bojo, bojo urip bojo mati. Malah kadang masalah iki luwih gede nek bojo isih urip daripada bojo wis mati. Mulane ana wong wedok iki nalika sik duwe bojo sakit-sakiten awake kuru lara-laran. Bareng sing lanang mati sok seger nang lemu ketok ayem. Sampai tangga-tanggane do kaget, "Mbak, sampeyan ditinggal mati bojo kok tambah seger, Mbak?" "Ya iya wong masalahe wis ilang." Mergo pancen donya iki panggonane. Coba orang kok mau menghindar dari masalah hidup ini nggak mungkin bisa. Orang lari dari masalah berarti menuju ke masalah yang lain. Keluar dari satu masalah pasti masuk ke masalah yang lain. Lepas dari satu masalah pasti nyangkut ke masalah yang lain. Makanya masalah yang ada ini mari kita jalani. Masalah yang ada ini kita hadapi. Kalau bisa kita selesaikan. Berhasil ya alhamdulillah, nggak berhasil ora apa-apa, gagal mboten napa-napa. Bukankah kegagalan itu adalah keberhasilan yang tertunda?
Sekarang kenapa sih kita hidup kok selalu diberi masalah, masalah dan masalah? Banyak hikmahnya Bapak Ibu para jamaah. Kalau sampean urip kok selalu diparingi masalah ya ambek Gusti Allah. Iku hikmahe satu, agar kita mau mendekat kepada Allah. Kenikmatan hidup yang paling membahagiakan itu ketika kita dekat dengan Allah. Lah menungso iki ndak mau mendekat kepada Allah kalau enggak ditekan dengan masalah. Wong desa mriki napa? Kapung. Ya wis. Wong desa kapung ki kok umpamane kok uripe penak terus sembarang barang cukup, ayem, tentrem, gek duwite akeh, awake waras, bahagia terus lali nang Gusti Allah. Biasanya suka jauh dari Allah. Padahal Allah ingin agar manusia itu dekat dengan Allah. Mulane terus ditekan nganggo masalah. Soalnya ngene, wong kapung dan sekitarnya sing rawuh ten mriki niki senajan sakniki wis tuwa-tuwa ngene iki sepurane, sampean ki rak bekase bocah cilik. Lho nggih mboten? Lho, sing nang dhuwur panggung iki kabeh ya bekase bocah cilik. Wis sing ndepipis nang pinggir-pinggir kali ku ya bekase bocah cilik, sing dongsong-dongsong ngisor wit-witan ki ya bekase bocah cilik. Dadi sampean ki bocah cilik sing wis tuwek. Ya ngono kuwi rupane bocah cilik sing wis tuwa. Watake bocah cilik ora iso ilang walaupun wonge wis tuwa. Apa watake bocah cilik niku? Apa wae njaluk dipeksa. Yen ora dipeksa ora gelem niku bocah cilik. Mangan njaluk dipeksa. Bocah cilik adus njaluk dipeksa. Cawi lho kadang njaluk dipeksa. Bocah cilik. Lah bocah cilik sing wis tuwek ya ngono. Nek ora dipeksa niku biasane ora gelem. Mulane sampeyan diparingi masalah supaya sampeyan tambah akrab karo Gusti Allah. Mulane ana wong asale yo ora tau salat dalu, bareng dikeki masalah akhirnya malah salat dalu, angger bengi yo tangi Allahu Akbar, entul-entul jerit-jerit gulik-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal neh Allahu Akbar, entul-entul jerit-jerit gulik-gulik endut-endut gobek-gobek. Padahal biasanya ora tahu tahajud, bareng dikei masalah terus gelem salat tahajud. Ngono. Ana wong asale ora tahu wiridan, zikir ya ora tahu, gek senengane ngilokne wong ngrasani tanggane. Ae wonten apa mboten? Ana, aku ngerti kok wonge rada lemu pokoke. Akhirnya karo Gusti Allah dikei masalah, contoh loro, ngono ku langsung mendekat kepada Allah, malah ndonga, malah gelem zikir bareng loro. Allah, ya Allah, astagfirullah, Allah, ya Allah, ngaji nang dhuwur kali kaya wong ape ngising ae. Ya Allah. Asale ora tau wiridan, ora tau zikir, bareng ditekan nganggo masalah langsung zikir. Astagfirullah. Astagfirullah. Allah. Subhanallah. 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 Jadi tujuannya kula sampean diparingi masalah niku supaya akrab kalih Gusti Allah. Nek wis akrab karo Gusti Allah,
nikmat ngoten urip niku. Nomor loro, kenging napa kula sampeyan urip iki kok terus diparingi masalah ambek Gusti Allah supaya tambah pinter, supaya tambah ilmune. Wong iku tambah ilmune, tambah kepinterane, sak badane ngadepi masalah. Mulane guru-guru niku rata-rata tambah pinter, tambah ilmune, tambah pintere. Soalnya guru-guru niku sering ngadepi masalah, masalahe murid-muride. Murid niku wateke dhewe-dhewe, masalahe nggih beda-beda. Akhire gurune pengalaman ngadepi berbagai masalah, tambah pinter. Ngapunten nggih, ulama, kiai niku umume yo tambah pinter, tambah pinter, tambah pinter. Kenging nopo? Sampeyan tak ceritani. Kiai niku rata-rata kan kathah tamune. Wong masyarakat niku enten napa-napa marane ten kiai kok nggih napa mboten? Lah wong namu nanggone kiai kuwi mesti nggawa. Sapa ngomong amplop e? Tak jegurno kali. Kok iso nggo amplop iki lho. Lho rumangsamu kiai ku materialis ngono apa piye? Pikiranmu elek. Mbok anggap kiai iki moto duwiten ngono apa piye? Pikiran rang genah. Mbok anggap kiai-kiai iki nek karo duit terus do moh ngono to piye kok. Pikiranmu ki kok kae malah nggawa gula jere. Rumangsamu kiai iki semut ngono mbok gawakne gula. Tamu mara kiai iki mesti do nggawa masalah macem-macem kok. Lho akhirnya kan kiai kan pengen iso jawab masalah tamune kuwi, ya terpaksa sinau. Buka-buka meneh, belajar meneh, mutolaah meneh. Akhirnya tambah pengalaman, tambah ilmune. Lho masyarakat iki apa-apa mara nggone kiai kok. Anak nakal mara kiai. Yai anak kula niki nakale 17 derajat yai. Wis kaya fadilah salat jamaah kae. Suwuk karo kiai. Alhamdulillah waras nakale. Ngono. Utang numpuk ya mara kiai. Padahal kiyaine dhewe utange ya pirang-pirang. Ini masyarakat modele ngono kok. Yai, utang kula kathah. Pripun carane supados cepet lunas? Akhirnya diparingi ijazah karo yaine. Wis gampang kuwi. Wacake ayat kursi ping 1000 tanpa ambekan. Yes, lunas sak wong-wonge kok. Jadi mergo sering ngadepi masalah, akhirnya tambah pengalamane, tambah ilmune. Polisi-polisi barang niku tambah pinter, tambah pinter, tambah pinter. Mergo napa? Sering ngadepi masalah. Ki nundukno maling ku carane ngene. Iki nek ana kriminal sing model ngene iki penanganane ngene. Ngoten niku. Jadi subhanallah. Niki kok tasik umek mawon wonten napa nggih? Sebelah niku lho. Ya pancene masalah nggih. Nggih. Ampun nuwun sewu tenang nggih sing sebelah mriki. Tolong beri kesempatan saudara kita yang lain karena mereka datang ke sini bukan cuma pengen dengerin kata-kata aku, tapi juga pengen melihat wajah aku. Lah kok terhalang oleh gegernya kamu. Gitu loh. Ngene iki diundang ditekani ora mung ngarep dirungokne suarane tok ya karo pengen ditonton. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang pancen urip iki masalah dan saya sadar betul malam ini yang saya hadapi adalah orang-orang yang orang hebat itu bukan orang yang hidup tanpa masalah. Tapi orang hebat adalah
Orang yang bisa menghadapi masalah, sanggup menyelesaikan masalah, dan mampu menikmati masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, iki mulai ono sing masalah kok dinikmati. Nah, iki nek ora dijelasno mesti ora paham. Soale wong kapuh terkenal. Wong Kabung iki terkenal. Bagus-bagus, ayu-ayu tapi rodok on. Sekarang yang ketiga, tolong perhatikan. Kenapa kita selalu diberi masalah demi masalah? Agar kita bisa merasakan nikmat. Duh, ya mulai bingung. Wong dikai masalah kok ben nikmati karepe piye? Tolong didengarkan, tolong diperhatikan. Semua panjenengan pengen nikmat, betul? Loh, ora semangat. Semua panjenengan pengen bahagia, betul? Padahal kenikmatan, kebahagiaan sebagai anugerah dari Allah Subhanahu wa taala hanya akan dirasakan oleh manusia setelah dia bisa melalui masalah demi masalah. Kemudahan itu hanya akan didapat setelah manusia bisa melewati kesulitan demi kesulitan. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Maka sungguh bersama kesulitan ada kemudahan. Sungguh bersama kesulitan ada kemudahan. Orang itu kalau pengen dapat kemudahan harus bisa melewati kesulitan dulu. Wong kuwi nek pengen gampang kudu gelem angel dhisik. Yen ora gelem angel ora bakal ketemu gampang. Wong kuwi yen kepingin bahagia kudu gelem rekoso dhisik. Yen ora gelem rekoso dhisik ora bakal ketemu bahagia. Sik nek gak dikai contoh mesti ora paham. Saya aku sekarang takon tolong dijawab sing kompak, sing semangat, sing bianter. Pokoknya lek jenengan kompak, semangat, bianter, aku ya semangat, mangke ceramai radidangu. Tapi nek sampean kok ora semangat, ya wis sekedap mawon didongani ge ayo buyar. Kula tanglet dijawab. Hawa panas. Ongkep bahasa Inggrisnya the sumuk. Niku penak napa mboten? Mboten, sengsara niku. Tapi pikir, kapan sampean iso ngrasake nikmate kipasan nek sampean ora diparingi sumuk? Mergo ana sumuk kipasan dadi enak. Ternyata sumuk adalah tangga untuk menuju enake kipasan. Paham? Yo sampean dikai sumuk menuju kenikmatan kuwi. Rungokne to sayang. Hawa wadem banget. Bediding adem. Penak napa mboten? Mboten. Tapi pikir, kapan sampean iso ngrasake enake jaketan nek ora enek hawa adem? Kapan sampean iso ngrasake enake kemulan nek ora enek hawa adem? Kapan sampean iso ngrasake enake kelonan nek ora ana hawa adem? Ternyata hawa adem itu adalah tangga untuk menuju enake kemulan. Lho ya toh? Weteng ngelih penak napa mboten? Mboten, kerucuk. Niku mboten penak. Kaya aku saiki ngene iki ngelih niki ya ora penak. Tapi dipikir
Kapan sampean iso ngrasake enake mangan nek sampean ora diparingi weteng ngelih. Lha umpama wetenge sampean ki kok wareg terus, semua jenis makanan jadi nggak enak. Betul? Ternyata weteng ngelih adalah tangga untuk menuju enake mangan. Makane masalah itu nikmat, kesulitan itu nikmat, penderitaan itu nikmat bagi orang cerdas. Karena orang cerdas itu selalu bisa menikmati setiap keadaan. Dimanapun orang cerdas hidupnya selalu bahagia. Kapanpun orang cerdas selalu bahagia. Dalam situasi seperti apapun, dalam kondisi bagaimanapun, orang pinter itu hidupnya bahagia. Karena dia bisa menikmati keadaan. Beda dengan orang oon. Nek wong oon hidupnya selalu menderita. Kenapa? Karena dia tidak bisa menikmati keadaan. Wong oon ki uripe mung sambat, ngersulo karo nesu-nesu. Dikei hawa panas ngono ya sambat, nesu-nesu. Perih kabeh ning awak, gobyos kabeh. Iki nerakane bocor apa piye to ya kok ora ditambal karo Gusti Allah iki, Gusti Allah lali apa piye? Wong oon, nek wong cerdas panas nikmati. Paham? Hawa adem banget ki wong cerdas dinikmati kemulan. Nek wong oon sambat karo nesu-nesu, iki hawa apa to ya diterus-terus nomodiar tenan iki engko. Loh, nek wong cerdas iku hidupnya selalu bahagia karena orang cerdas itu mampu menikmati semua keadaan. Ya sampean tak kei contoh wis, mesti engko paham sampean. Misale iki sampean duwe radio transistor, lawas. Radio transistor lawas iki lho, radio apa kuwi jenenge kenang-kenangan iki radio riwayat tok. Lho saiki langka lho radio ngono ku. Nggih napa mboten? Lah siji dina sampean ki kangen kok pengen nyetel radio, pengen ngrungokne radio. Sampean simpen to radio ki ning lemari, sampean tokne. Akhirnya sampean pengen nyetel. Yes. Dicopne listrik klek. Terus dipetek. Cetek kok iki gelombange kuwi mbok puter ser apane ya sampean odok-odok dok terus sampean pateni terus dipetek meneh cetek gelombange kuwi ser ngono ya angger cetek diputer-puter tambah sampean di radio no modele kaya ngono ku sampean apakno banting wong oon ya ngono kuwi wong oon. Nek wong cerdas duwe radio model ngono kuwi dinikmati. Carane piye? Dandani. Wong cerdas kok disetel kok diputer apane ya iki apane penasaran akhirnya dibuka diteliti iki apa to ya kok grog nah iki apa solderane ucul iki golek solder wong cerdas kok solder plek iki kena iki setel cetek ketok gelombangnya diputer kok serong kena iki apane ya nggih dinikmati nek wong cerdas goleki meneh lah iki apa kabel sing cilik iki pedhot iki akhirnya disambung nganggo sulasi sret wis dibalekne plek manten ngoten disetel cetek. Saudara dimanapun bisa menangkap siaran kami yes nikmat ngono kuwi wong cerdas. Lah nek wong oon nesu-nesu mulane tandane wong oon kuwi ngamukan. Ana wong kok ngamukan kuwi tandane wong oon. Ana wong lanang kok ngamukan kuwi tandane wong lanang. Wonten apa mboten? Wonge sik urip.
Ketoke wonge udeng-udengan kok saiki. Halo? Ana wong wedok kok ngamukan kuwi tandane wong wedok. Wonten apa mboten? Wonge teko? Iya aku ngerti kok. Ngerti wonge rada lemu. Nggih. Nek wong cerdas orang ngira ngamuk. Kenapa? Lho ngapain ngamuk? Wong semuanya bisa dinikmati kok. Wong nesuan, wong ngamukan iki ketara wong oon. Satu, dia tidak bisa menyelesaikan masalah, apalagi menikmati masalah. Lah nek wong cerdas, semua masalah bisa dinikmati. Ngapain marah-marah? Mulane nek wong ngamukan kuwi tandane wong. Ketua RT kok ngamukan berarti ketua RT. Lurah kok ngamukan kuwi berarti lurah. Camat kok ngamukan berarti camat. Kapolsek kok ngamukan berarti kapolsek. Kiai rawani. Nek kiai rawani aku. Lho nggih. Nek wong cerdas ora bakal ngamukan. Wong ngamuki mergo nggak bisa menyelesaikan masalah. Terus yang kedua, dia nggak bisa menikmati masalah. Loh, monggo sing ngajenge bantah monggo tak enteni. Ayo bantah-bantahan mbek aku. Nek wong cerdas itu gak mungkin ngapain. Rungokne. Terus tandane wong oon meneh iku senengane nyalah-nyalahne wong liya. Wis to sapa wae kapan senengane nyalah-nyalahne wong liya oon. Nek wong cerdas nyalahne awake dhewe terus diperbaiki. Nyalahke awake dhewe untuk diperbaiki. Ngene tak kei contoh ya. Dokter kuwi nek cerdas, ya nambani pasien ya ngobati pasien wis ping 3 kok gak waras-waras. Nyalahne awake dhewe ra ngira nyalahne sing lara. Langsung dhek golek surat digawekno rujukan. Sepurane ketoke kok ora jodoh. Coba iki tak kei surat rujukan sampean gawa priksa ning kono. Iki dokter pinter. Lah nek dokter oon nyalahne sing lara. Penyakitmu wis ora kena ditambani. Ya siap-siap wong karek matine kok. Nggih, tukang servis HP kuwi nek cerdas dandani HP kok ora ngenekno, nyalahne awake dhewe. Sepurane ya Mas aku ora iso. Jajal to Mas, sampean gawa nggone kono lho servis luwih gedhe, mbok menawa kenek. Kuwi tukang servis pinter kuwi. Lah nek tukang servis oon, ya sing disalahno ya HP-ne. Kowe iki HP bosok ya mbok gorene. Banteng ya HP-mu kuwi. Ngapunten ya, guru yang ngono. Guru kuwi nek cerdas, duwe murid yang nakal, diulang wangil pahame. Iki guru nyalahno awake dhewe. Anak-anak, Pak Guru minta maaf ya, Pak Guru belum bisa memberikan pemahaman, belum bisa mengajar dengan baik. Kuwi guru cerdas, terus belajar piye carane mahamno murite. Lah nek guru oon ngamuk-ngamuk murid iki ditutuki kabeh. Sak kelas iso mentol bathuke seragam. Ambek dilok-lokne. Nakal goblok. Nakal goblok ora kena diulang. Kuwi asli sing goblok gurune. Asli, pakai shot asli. Ibu-ibu, wong wedok kuwi nek pinter duwe bojo kok ndablek, gek diladeni iki ya rewel. Wong wedok masak ngene salah, wong wedok masak ngono salah, dimasakno ngene keliru, dimasakno ngono keliru, katik medhit pisan. Enten mboten wong lanang sing model ngoten niku? Wonge teko manggone nang ngisor apa nang panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine warna putih apa ireng? Sing ndi ya wonge ya? Iki berarti ngelumpukno kene iki wonge. Iki bereng kok. Wis apa jenenge kereng diladeni rewel. Ngapunten Bu. Kereng diladeni rewel, medhit pisan.
Iki nek wong wedok pinter, wong wedok cerdas, dinikmati kok dijolne. Lho, nyalahne awake dhewe. Mesti ngomong ngene, ya maafin aku ya. Aku belum bisa jadi istri yang baik buat ayah. Aku belum bisa memberikan pelayanan yang terbaik buat ayah. Mungkin ayah sering kesel sama aku. Aku membebani ayah, ya aku minta maaf ya. Insya Allah ke depan aku akan lebih baik. Ngono, pokoknya nyalahne awake dhewe. Sepurane ya, aku urung iso dadi bojo sing apik, urung iso ngladeni sam. Tapi nek wong wedok oon, nyalahne bojone terus nesu-nesu ra karo-karuan ngono kae. Wong sing lanang lagek teko ngono ku, arep ngomong lagek mangap wis dimplok. Sing lanang yang peng ngomong lagek mangap wis dimplok. Wong lanang sakarepe dhewe ngekeki dhuwit gak tau akeh, belanjani sithik engko nek aku masak ora enak, nesu-nesu, ngamuk-ngamuk. Saiki ki apa-apa regane larang, nek ora ngandel kono sing blanja dhewe nang gone pasar dhuwit semono kuwi kanggo pirang dina, aku leh nguwet-nguwet wis ora karo-karuan kono ki apa ya ngerti nek aku ndek utang nang gone kono kuwi. Dhuwit nek kecet wong wedok niki rumangsane kanggo blanja tok ngono apa piye? Wong bayar TPK gek aku nganggo dhuwit iki, bayar SPP-ne anak yo nganggo dhuwit iki, jajane anak yo iki. Aku kurang ngalah piye dadi wong wedok. Lek kono duwe pendapat aku dikokon manut, aku ya wis nurut, tapi aku usul-usul apa-apa ora tau digawe. Mesti ini wong rumah tangga ki ayo rundingan to lek ning apa-apa. Mosok wong wedok nggo kalang-kalan malah genane kae gelangku kalungku didol nggo njugur sawah jerene soleh panen ape ditukokne meneh. Nyatane saiki wis panen aku ya ora ditukokne. Ya kuwi wonge sing keplok-keplok kuwi. Ngono kuwi berarti wong wedok. Ganti saiki wong lanang. Rungokne iki lanang-lanang iki. Nggih. Wong lanang ki nek oon duwe bojo misale yo cerewet, ngomelan, rewel, gak nerimanan, dibelanjane pira-pira kurang, ndang ambek wong lanang wani modele. Lak wonten ta wong wedok sing model ngoten niku? Enak iki kudunge coklat wonge. Sing kudunge coklat langsung ngene. Padahal ya kuwi sing tak maksud. Nggih, iki nek wong lanang oon, ya nyalah-nyalahne sing wedok kok. Wong wedok ora kena diatur. Iki wong to watu anjen. Kapan to sekali-kali mbok nurut karo wong lanang? Iki wong lanang oon. Nyalah-nyalahno sing wedok. Wong lanang. Ayo Bu sing banter wonge mbet krungu, berarti wong lanang. Nek wong lanang cerdas ya ora ngono. Nyalahne awake dhewe. Rungokne lanang-lanang iki. Nyalahne awake dhewe. Dik sepurane Dik, aku gak sanggup ndidik sampean. Aku gak sanggup ngomong sampean. Yo aku tak ngomong liyane wae. Cocok? Ki wong lanang cerdas ki. Wis karuan ora sanggup kok diteruske wong lanang oon. Kok yo ngemong liyane sing kenek dimong. Wek. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah mangkane sampean dikei masalah iki ben nikmat sampean. Aku ngerti kok karepe wong kapung kene iki. Karepe uripe pengen seneng terus, penak terus, ora enek alangan, ora enek rintangan, semua urusane lancar. Lah ngono to? Ketara. Ki padahal umpama uripmu iki digawe penak terus, semuanya lancar, ora enek rintangan, malah ra nikmat kowe tak kandhani on-on. Nggih, jajal saiki, Mas, sampean main sepak bola, main bal-balan. Lah terus ambek musuhe sampean iki sampean gampang-gampangan, ora direpoti ora apa. Monggo Mas bale ditendang. Mboten kula ganggu. Kanca-kanca kula pun kula sanjangi mboten asal ngerebut bal. Nika kipere pun kula ken minggat tok. Monggo menawi badhe dipun golaken. Ya ora penak bal-balan kok ngono. Lho sampean bal-balan krasa nikmat kuwi nek sampean kangelan sampean. Direpot-repot, dihalang-halangi. Wih baru nikmat, ngono lho, kangelan sik. Zaman nggawa bal, lagek telung operan.
sliding tackle jret ngono ku sampean guling sampean tangi cerekal balik digawa musuh kae mbok uber kae mbok godak mbok ya rebutan kenek sampean wis seneng kuwi sampean iso nggawa lagek sedelok selorong ambek musuh sret gelundung sampean tangi cerekal ngebal digawa musuh kae sampean kejar akhirnya sampean rebutan bola berhasil sampean rebut dribble sebentar melewati pinggir lapangan berhasil melalui 3 orang lawan mendekati kotak penalti berhadapan dengan penjaga gawang tendang jebret gol ngono kuwi nikmat makanya delok kae pemain bal-balan kene berhasil ngegolno kae lho sing ana sing ana sing Cristiano Ronaldo malah siu kae roh kae Cristiano Ronaldo kae mlayu terus siu aku ki nek kemajunan kecemplung mesti iki tanggung jawab nek sampai aku kecemplung lho nggih to lho sampean ki nek urusan digawe gampang malah bingung sampean Bu misalnya sampean ki seneng klambi yo pas ning pasar nek toko sing dodol klambi sing dadi senengane sampean pengen duwe kuwi sampai ngimpi terus bareng sampean nyang lah kok bakule gampang ngono ra nikmat ngono kuwi sampean takon Bu niki regine pinten sing pundi Dek sing niki lho Bu iki 500.000 Dek iki model anyar kok Dek iki nggone artis-artis kuwi lho angsal dinyang angsal monggo to dinyang pinten kula nyang 200.000 nggih Bu nggih. Monggo sampean pundhut monggo gampang bakule. Umpami kula nyang melih angsal Bu. Angsal monggo to dinyang monggo. Sama nyang pira? 100.000 nggih Bu nggih. Monggo sampean pundhut monggo. Kula nyang melih Bu 50.000 nggih. Monggo tambah bingung sampean. Iki rombengan apa colongan ngono. Ra nikmat lek sampean mendapatkan baju itu melalui proses tawar menawar yang alot kae. Sampeyan ngenyang Ibu niki klambine pinter regine Bu. Kula larang Dek iki 1 juta. Iki model anyar nggone selebgram sampeyan delok to kaine barang apik modele apik. Lah gek metu kok Dek iki. Angsal dinyang. Ya pokoke nek regane cocok ya ora apa-apa. Kula nyang gangsal 100.000 nggih Bu nggih. Oh gak entuk Dek wong kulakane ora entuk semono. Lah nek 500.000 terus bakule melok sapa? Sapa ngomong klambine celemar-celemer? Bakul biasanya rak ngono kuwi to. Akhirnya wong sampean wis kadung seneng, sampean tambahi 600 nggih Bu. Ra oleh Dek, ra oleh tenan kulakane ora oleh semono kok. Sampean jajal to golek nggone liyane. Sing persis iki lho ya barange. Engko nek oleh 600 gorene tak kulake. Wong sampean wis kadung seneng, diundaki neh. 700 Bu. Sik 700. Urung iso Dek, urung iso. Sepurane. Akhirnya sampean tinggal. Zaman melaku, tapi alon-alon melakune berharap diceluk kok. Seneng kok. Bareng oleh 5 langkah ya. Dek. Zaman noleh ini. Ngono ku ora langsung dikekno kok. Undaki to. Wong sampean wis kadung seneng kok. 750 nek angsal. Ngono. Terus mlaku neh sampean tambah alon wong pengen diceluk. Terus jere bakule, Dek rene, gak apa-apa pelaris. Rene. Tapi aja ngomong sapa-sapa lho iki kanggo sampean, gak apa-apa. Aku golek bathik gak akeh-akeh to, Dek, gak apa-apa pelaris kanggo sampean. Seneng yes, kene. Padahal kelarangan. Gue nikmate ra karuan. Lih, wong ini urusane gampang malah ora nikmat tak kandhani. Mas, sing urung rabi iki ya. Sampeyan misale pengen golek bojo ya, no pinggir dalan iki sampe nyegati cewek. Terus enek bocah wedok numpak sepeda motor kok kadoan, cah wayu. Pancene wong wedok ayu kok kadoan wis ketok ayu. Asli. Lah nek wong wedok kapung iki kok reken ora cetha. Kayak neng cawe do ayu kayak sampean cegat Mas. Lah kok cahe gampang to. Gampang ngono bocah wedok modele. Dek leren direm tenan. Cit. Pak Mas. Dek, aku seneng sampean. Padha, aku ya seneng gak Mas. Gampang ngono modele. Dek. Sampean gelem kawin ambek aku? Gelem. Ayo Mas. Tak
tambah bingung sampean. Iki jelas cahedan iki, mesti lulusan rumah sakit jiwa ini. Kok gampang urung kenal iki anake sapa, keluargane piye. Aku gelem kawin amboko, Dik. Gelem. Ayo. Tambah bingung sampean. Lho nggih napa mboten? Nikmat nek sampean mendapatkannya dengan kangelan. Prosesnya ruwet. Ngono. Mbah jenengan iki teko keri ya munggah to, Mbah. Aja ngedang-dangi lemune sakmono. Ten radi ten wingking mriku monggo kersane mboten ngedang-dangi sing mriku. Ngapunten. Mbuh. Aku iki karepku pengen lungguh, nek aku lungguh sing kono bengok-bengok ae perkara ora ketok aku. Anyel kok aku ngene iki. Ya kesel ngadeg terus, takokno bojomu kae ngadeg terus kesel apa ora? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bon, paham saiki sing nomor 4. Kena apa kula sampean kok dikei masalah supaya kula sampean iki dadi wong apik. Orang itu kalau udah ditempa dengan masalah bisa melalui, pasti menjadi tambah baik. Ngene, dulur-dulur, ya Allah alhamdulillah saya itu sebenarnya nggak nyangka loh. Ini udah jam terakhir, jam malam, tak pikir jamaah yo, alah paling jamaah sithik ngaji sedelok wae. Gak nyangka aku kalau ternyata sepanjang aliran sungai. Masya Allah. Iki uang kabeh apa ono penampakan siluman iki? Kita sebelah kono banyak buayanya kayak buaya darat kayak. Ya Allah nganti ono sing nang ngisore jembatan bareng kae. La haula wala quwata illa billah. Top kapung luar biasa, kapung keren luar biasa. Leh aja mbok keploki engko panggunge ambrol engko. Lek panggunge jeplok ya aku ora iso mbayangno. Nek aku iso nglangi bareng iki. Kambang iki engko. Banser hati-hati sampean ki jagani engko lek siapa tahu engko panggunge ambrol jebol kira-kira lamun panggunge ambrol banser sing mbok tulungi dhisik sing ndi ra ngarah aku ra ngira ayo pesimis sih paling wonge ora akeh jam terakhir ke aku ya wis sering no daerah kene ya aku mikir paling wong gubuk wis wong ndi ki Tawangharjo ya Tanggungarjo ya mblenger karo aku iki penceramah lawas wis expired. Loh sekarang kan banyak penceramah baru. Jujur sih aku sempat khawatir kamu berpaling ke lain hati. Gak nyangka ternyata kamu masih tetap setia sama aku. Makasih semuanya, I love you. I love you semuanya. Aku tambah sayang banget sama kamu. Love you. I love you. Sing tuwek ra usah. Tuwek melok-melok. Ngene sama tak kandhani. Donya iki rak nggon kumpule wong apik karo wong elek. Selalu kawit biyen nang donya ki ya ana wong apik, ana wong elek. Kowe nek ra trimo tak lorotno kali. Wis to meneng dige conto ae kok nyatane ya elek tenan kok. Leh, sampai Gusti Allah ki janji, umpama donya ki isine kok wong apik tok, Gusti Allah tetep gawe wong elek. Mulane wong elek hukume wajib ana. Kanggo apa? Kanggo nerangne agama supaya cetha, kuwi kudu ana wong elek. Lah nek wong kok apik kabeh, nerangne agama iki ora iso cetha, mulane perlu wong elek. Kowe ora trimo tak jereti salon kok. Kowe trimo meneng. Bu. Nah, sing apik-apik iki rungokno ya. Sampean ki ketok apike mergo ana sing elek. Mulane wong elek iki ternyata penting.
Kula sampean iki butuh wong elek lho. Kanggo apa? Kanggo praktek. Wong apik kuwi cetha apike, kapan iso ngapiki wong elek. Senajan dieleki kaya ngapa, balese tetep apik. Mulane sampean duwe tangga kok elek, kelakuane disyukuri. Alhamdulillah, tangga ngene iki kenek tanggo praktek. Kenek tanggo praktek. Ya Allah, paham ora ngene iki diomongi ngene. Lah saiki lek donya ki isine wong apik kabeh. Sampeyan ape praktek dadi wong apik piye carane? Wong ora enek wong elek. Padha karo guru lho, butuh bocah bodho kanggo praktek. Guru ki ketok kualitase. Kapan iso minterke bocah bodho? Ana bocah ki asale bodho terus sekolah diulang karo guru kuwi dadi pinter. Nah, kuwi ketok kualitase. Ya padha karo kula ceramah bareng ngene iki ya butuh wong oon. Tak nggo praktek. Nggih. Lah nek jamaah wis pinter kabeh, nggo apa diceramahi? Ya ora ono gunane ceramah. Mulane jenengan rawuh ki aku matur suwun ngono, matur suwun. Kenek tak nggo praktek. Asli kena tanggo praktek matur suwun. Sing oon ngene iki bareng tak ceramahi terus manggut-manggut. Oh, berarti ceramahku masuk, berarti ceramahku berhasil. Lah nek ora enek sing oon, aku nek arep praktek yo piye? Saestu. Aku enggak ono urusan kok karo sing ning panggung. Enggak ono urusan, sorry. Duh. Lha wong pinter-pinter ngene iki diceramahi percuma. Percuma wong pinter diceramahi iki percuma. Kenapa? Dia udah pinter kok diceramahi. Biasanya ora gelem ngrungokne. Apa maneh katik rumangsa wis pinter. Sorry yang di atas panggung, ceramah saya bukan konsumsi panjenengan. Aku nggak ada urusan sama kalian. Misalnya kalian semua meninggalkan tempat ini, ndak apa-apa kok, pengajian ini tanpa kehadiran kalian tetap bisa jalan. Silahkan kalau mau meninggalkan tempat, ya apa-apa kok, aku nggak ada urusan sama kalian. Urusanku iki karo sing on-on ngene iki. Aku ora ono urusan karo sampean. Wong manung tekone keri ora nyumbang bareng ngono kuwi. Halo? Halo? Loh, nek wong pinter ngopo diceramahi? Kula ten pundi-pundi mboten nate nyeramahi wong pinter. Aku ora ono urusan karo wong pinter-pinter. Ngopo? Aku kok ngenyek piye to? Aku ki lebih mencintai dirimu. Soalnya kena tangguh praktek. Le, sampean ki kok piye to dikandhen? Lah saiki ki aneh to, Bu. Aneh. Ana sekolahan ki sing diterima mung bocah sing pinter-pinter tok kae. Sekolah unggulan, sekolah favorit, sekolah standar internasional. Wis sing diterima kan bocah pinter-pinter tok. Iki aneh sekolahan iki. Sementara sing oon-oon ngene iki ora ketrima lho. Rungokno to. Sekolahan dibangun iki tujuane kan kanggo minterke bocah sing oon, nggih to? Lah sing oon kok ora diterima, sing diterima kok sing pinter tok. Ya aneh sekolahan iki. Sekolahan dibangun iki nggo minterne bocah oon. Lah kok ora diterima sing oon. Iki padha karo wong bangun rumah sakit, bangunannya dadi terus ditulisi, rumah sakit ini hanya menerima pasien orang-orang sehat. Keplek kuwi sekolahan kuwi. Kathik sing ketrima ning kono anake wong sugih-sugih tok. Soale bayare larang. Nggih napa mboten? Nek anake wong melarat-melarat ngene iki. Ra kuat apa bayar. Mulane aja kaget. Yang pinter makin pinter, yang oon tambah. Loh, harusnya kalau pengen mengangkat SDM masyarakat, pendidikan itu kalau memang mencerdaskan bangsa, ya sekolah-sekolah unggulan, sekolah favorit itu sasarannya nonggone pelosok-pelosok yang SDM-nya masih rendah, biar lebih terangkat SDM-nya, biar nggak ketinggalan dengan yang di kota-kota besar. Ndak kok malah sekolah unggulan itu di kota-kota besar. Akhirnya sing pinter tambah pinter, sing oon tambah oon. Paham? Makanya aku setuju iki Pak Presiden gawe sekolah rakyat khusus wong melarat isine. Anak sampean ra klebu melok sekolah rakyat dolim sampean, wi jatahe wong melarat. Rungokno sing no panggung iki. Anak sampean nanti sampean lebokne nggone sekolah rakyat sing gratis wi dolim sampean, dosa. Iki kanggo wong melarat-melarat ngene iki lho.
Sama kayak bantuan perekonomian, kalau memang pengen mengentaskan kemiskinan, pengen mensejahterakan masyarakat, sasaran dari bantuan perekonomian ke pelosok-pelosok warga miskin, harus tepat sasaran. Paling tidak bisa dipakai untuk modal usaha, biar bisa mengejar ketinggalan karo sing sugih-sugih kae. Enggak kok, bantuan perekonomian niku dikekepi kabeh, dikuasai karo konglomerat wong sing sugih-sugih kae, pejabat-pejabat sing ra genah kae. Jatahe rakyat dicaplok, jatahe rakyat dimplok ngono kae kok. Nah iki sing keplok ki jelas kere kabeh iki. Lho akhirnya yang kaya makin kaya, yang kere makin. Lah yo piye jajal? Aku nek kadung ngene iki ceramah urung ngombe kopi ya kudu nesu wae ngene iki. Wis padha karo ngene lho. Wis rungokno. Polisi kuwi butuh maling. Kanggo apa? Kanggo praktek. Lho. Polisi iki ketok hebate kapan iso naklukno penjahat-penjahat, membasmi kriminal, membasmi premanisme, menundukkan maling-maling kuwi. Engko nek berhasil promosi jabatan, munggah pangkate. Ngono Pak Kapolsek. Mulane perlu kerjasama karo maling. Maksudnya ki sampean ki aja salah paham to sampean ki. Kerjasama karo maling ki maksudnya piye? Pentolane kae dirangkul kae, gembonge kae dirangkul kae, akhirnya dijaluki bocoran rahasia-rahasiane, cara menaklukkan, cara menundukkan. Juruse polisi kudu ngono. Mulane ana intel nyamar. Kowe apa ngerti nek iki intel? Kok kintel kuwi sapa ngomong? Kowe pelecehan kae. Kok lah terus mbok yo tulung nek rumangsa ora melok urun iki ora usah cerewet ngono lambemu. Kowe nyumbang pira? Ya ora nyumbang cerewet. Meneng kowe pangkatmu apa? Sing nang dhuwur sing ndonde pangkat iki lho meneng, ora kakek ngomong kaya sampean. Delok iki meneng kabeh. Soale sadar ora nyumbang. Nah sing ora trimo ngadeg tak tekoki nyumbang pira? Ayo. Jajal ngadeg tak takono panitia tenan catetane kok. Ora nyumbang munggah panggung. Engko wayah ramah tamah gayane melok mbarengi mangan penceramah. Apa ngono cara aku ya isin. Bener ra kuat medun sampean. Kok gak nek sing anggota dewan wonten sing rawuh to anggota dewane? Mboten ya wis biasa nek ape kampanye ngono kae ya ora diundang ya teko. Ngene iki mbok kae undangan numpuk 70 ya. Alasane ada acara, ada agenda wis ngono kuwi. Ya nggih napa mboten? Ngono kuwi sing gare anyel ya perkara ngono kuwi kok. Nek njaluk dukungane, wong semper-semper diparani. Dadi ya hendeh. Mulane sakjane aku setuju ngene. Nek pilpres kuwi 10 tahun sekali ben ora gegeran. Tapi nek pilihan anggota dewan, aku ki setuju seminggu sekali. Untuk mengangkat perekonomian masyarakat. Ngono lho, cocok kuwi seminggu sekali. Dadi tiap minggu kan oleh ndum-nduman duit. Wis gampang tak usulne wis. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah. Tadi saya di Kecamatan Gubuk di lapangan, alhamdulillah jamaah itu tertib. Api ono jamaah. Bareng aku pindah no kapung kene, masya Allah. Ya petok uang kok lambene do lecek kabeh ngene. Astaghfirullahaladzim. Nasib. Tapi nggak apa-apa kok, menyenangkan. Lah wis saiki kena apa sampean kok dikongkon dadi wong apik. Aujaba alaika wujuda khidmatihi
ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Sampeyan dikongkon dadi wong apik kuwi soalé rencanane Gusti Allah. Aku krungu wis suwe iki rencanane Gusti Allah iki. Sampeyan ki ape dilebokno swarga. Nek sida. Lho jenenge rencana kok. Karek sampeyan pantes apa ora? Lek sampeyan pantes ya sida. Lek sampean ra pantes ya ora sida. Mulane sampean dikongkon dadi wong apik supaya pantes dilebokno swarga. Swarga ki panggonan sing apik. Cuma pantes dinggoni wong apik. Wong nakal ki umpama kok dilebokno swarga gak pantes. Soale kapiken ada. Isine welek wadahe apik kan ora pantes to ngono. Wadah apik kok isine elek. Swarga ki apik, swarga ki wadah apik. Lah isine kok wong elek-elek ngono kuwi. Ora pantes. Sampah kok diwadahi kulkas. Kan ya ora pantes to. Mosok tletong sapi diwadahi rantan. Kan ya ora pantes. Mulane wong wedok rupane wayu. Nek dirabi wong lanang welik ora pantes, kapiken wadah. Akhirnya akeh sing protes. Emane. Kurungan kaya ngono apike dienggo ngadahi manuk bungkringen ngono. Kula sampean iki urip nang donya dalam rangka proses memantaskan diri arep dilebokne swarga. No, mulane sampean dikon dadi wong apik. Mau kula lak matur to. Lek nang donya iki wong apik ambek wong elek saya dicampur. Nggih to? Heeh. Nang donya iki wong apik ambek wong elek dicampur. Lah benjing nek ten gene akhirat dimulai dari alam barzah, dimulai dari alam kubur, kuwi ana program anyar, wis disusun rapi programe. Ya Allah. Zaman ki diomongi tenan-tenan. Wong apik dikelumpukno padha apike, wong elek dikelumpukno padha wong eleke. Dadi mulai ten alam kubur niku wong apik ambek wong elek wis dipisah. Ora iso campur ngene iki ra iso, walaupun keluarga. Sing wong apik-apik kuwi programe Gusti Allah didelek nang tempat penampungan sementara. Namine Raudhatun min Riyadil Jannah. Taman-taman swarga. Dereng dilebokno swarga sing asli, dereng. Sing swarga saestu nggih benjing badhe kiamat. Niki tapi pun disalap ten taman-taman swarga. Dadi esuk lek wayahe mlebokne swarga wis kari gampange, wis disiapno. Lah sing wong elek-elek, wong nakal-nakal niku didelek ten tempat penampungan sementara namine Hufratun min Hufarin Niran. Ten jurang-jurang neraka. Tapi dereng dilebokno neraka. Didelekno jurang-jurange ngono lho. Dadi sok men wayah mlebu neraka penak karek nyuthiki ngene. Sehingga sampean dikongkon dadi wong apik padha apike. Bapak Ibu kudu iso. Bapak apik, ibu apik, anak-anake apik. Dadi sok no alam barzah wis ngelumpuk kabeh no Raudhatun min Riyadil Jannah. Nek ra ngono pisah. Bapake apik, lah kok ibuke elek. Ya bapake ning taman swarga, ibuke ning jurang neraka. Utawa sebalike, ibuke elek, bapake apik. Ya ibuke nang jurang neraka, bapake nang taman swarga. Kowe iki piye to, iki rungokno to? Lah wong ra padha. Bapake apik kok ibuke elek. Pisah. Bapake nang taman swarga, ibuke nang jurang neraka. Utawa sebalike, ibuke sing elek, bapake sing apik. Berarti alah wis ora kena dirubah. Ya ibuke nang jurang neraka, bapake nang taman swarga. Lah nek padha apike, padha ning taman swarga. Ya seneng sak bojone. Ya godak-godakan golong-golong kaya film India ngono. Kok iso nehi-nehi gambaran. Dadi ngene, wong apik-apik
niku didelekno taman-taman swarga. Lah sing nanggone jurang neraka niku sapa? Siji, wong kafir. Loro, wong Islam sing nakal. Telu, wong Islam sing gak nakal tapi duwe urusan sing urung beres. Contone masalah hutang, lagi mlebu alam barzah, tangkep karo petugas keamanan kono, lebokne penjara. Nggih, sampean kok meneng ngaget iki ketoke duwe hutang iki ketoke iki. Kok langsung ngaget menenge. Lho nggih. Aja kok wong biasa. Wong mati syahid iki disepuro dosane ambek Gusti Allah. Kecuali nek wong duwe hutang sing urung dilunasi. Ditangkep keamanan alam kubur, dipenjara. Padahal ku matine mati syahid. Perang musuh wong kafir, mati terbunuh di medan perang, mati syahid, tapi duwe utang sing durung lunas, durung diberesi, dipenjara. Gak dicolno, nunggu persidangan akhirat. Lah informasine no alam kubur itu gak ono persidangan. Aku krungu kabar persidangan ini ngenteni no akhirat. No alam kubur gak enek persidangan, tetep ngenteni sok no akhirat. Mulane hati-hati tenan masalah hutang. Asli tenan nih. Masalah hutangnya aja dianggap sepele. Wong mati syahid lho di penjara. Ya gak iso petuk keluargane. Di penjara wong mati syahid. Apa maneh matimu sangit. Tenan ki masalah hutang. Nah, kecuali lek wonge duwe anak sing sholih-sholihah. Iso bebasno wong tuane teko penjara. Kok iso? Lho anak nek sholih-sholihah mikir wong tuane meninggal iku sik diurus. Bapakku mbiyen kae kok koyok tahu kerjasama karo Pak Lek ya. Tahu kerjasama usaha kae engko nang bapak duwe utang nang gone Pak Lek. Diurus. Dolan nome Pak Lek. Pak Lek, apa nak? Bapak mbiyen nak tahu kerjasama karo sampean usaha to Pak Lek? Iya, usaha kayunan. Nah, bapak wis kapundhut Pak Lek, aku kuwatir nek bapak duwe utang sampean. Pancene iya nak, bapakmu duwe utang Pak Lek. Lho sampean kok mendel to Pak Lek, kok mboten sanjang. Engko aku ngomong nak awakmu gak percaya. Aku ya meneng. Lah napa utange bapak niku jenengan bebaske to Pak Lek? Ya ora, ya sik tak arep-arep asline wong 20 juta kok. Lah kok terus anake ngene. Nggih pun Pak Lek, utange bapak tanggungan kula. Kula sing nglunasi Pak Lek, dibayar tenan ambek anake. Bapake sing dipenjara no alam kubur dibebasno tanpa persidangan. Lho iki lho penake duwe anak sing sholih-sholihah, ora kaya anakmu. Wis ora tau ngaji, gaweane bengak-bengok turut dalan kae. Ambek mulih-mulih ki matane abang mendulu kaya klebon orong-orong. Ngono. Rambutnya disemir abang hijau kuning ngono kan. Kupingnya ditindik dibolongi ombo terus sloboki cagak listrik. Awake iki bek tato. Saenenge kewan digambar ning awake. Kaya kebun binatang mlaku lho. Lha kene geger iki gambare celeng, ngisore babi. Lengene sing tengen bajul, lengen kiwa tekek. Dodone gambar macan. Wetenge digambari ula, gedhi madhep mengisor. Ndase ya nang ngisor kuwi. Bendol gede ungkil-ungkil ngono ndase. Nanti anak model kaya ngono kuwi. Neng bengak turut teratan kae. Sepeda motor kenal pote diblong. Saking nakale. Wit pelem iki lho, guwembel wae. Gak diapa-apano, diliwati ngisore tok rontok kabeh. Saking nakale. Iya kuwi tambah meloro wong tuane. Nah wis. Terus programe meneh pindahno akhirat. Padha niki programe. Wong apik kelumpukno ning swarga, wong elek kelumpukno ning neraka. Ayo jawab saiki. Wong apik manggone ning sapa ngomong neraka, Mang? Iki undang-undang. Ayo tuh sayang. Terus mboten iki ngajine. Sing banter, wong apik manggon wong elek manggon. Mulane sok ana kasus. Kasus iki ketoke ya wong kabung.
Nggih. Ngene, kasusnya ngene. Nah akhirat iki iso ana masalah ngene, ana kasus ngene. Ana wong kafir. Kafire mergo bodoh, ora ngerti. Tapi wonge kelakuane apian. Wonge sosiale tinggi, seneng nulung, seneng bantu, nang loman. Cuma wonge kafir, tapi apian. Karo keluargane ya apik, karo dulur-dulure apik, karo koncone apik, karo tangga-tanggane ya apik, seneng bantu, seneng nulung. Cuma kafir. Lho ngene iki sok no akhirat ya ruwet. Ape dilebokno swarga kok kafir? Ape dilebokno neraka kok apik? Terus ngene iki dicentelno ndi? Lho ngoten niku Gusti Allah sering ambil kebijakan. Allah nimbali malaikat. Malaikat dalem Gusti. Iki enek wong apik tapi wonge kafir malaikat. Wonge apian. Karo keluargane, karo tanggane, karo kanca, karo sapa-sapa apik, wonge ngalah, seneng tolong, wonge loman. Aku seneng malaikat karo wong kuwi. Apik wonge, wong Bojonegoro. Kae sek kafir kae. Urung nampa hidayah, buka paringi hidayah, diwulangi syahadat. Maca syahadat, ngiyakini tauhid, terus mati. Husnul khotimah. Iki jenenge wong sing uripe urip kafir, matine mati Islam. Barokahe apa? Apik kelakuane. Apik karo sepadha-padha. Nah sebalike ana wong Islam ya salat pancene wong Islam, Ramadan ya poso. Pengajian ya budal, malah manggone kene pas nang dhuwure kali. Ya melok ngaji selawatan yang ngene tangane. Salate yo sregep, yo melok tahlilan barang ngono. Tapi kelakuane welek, resek modele. Nang ngomongane iku gatel ati. Lah ono to kadang-kadang ya wong Islam ya, tapi lambene iki gatel ati modele. Wonten apa mboten? Ono. Wonge metungkruk kok saiki. Wonge metungkruk. Tenan kandhane ya. Ya Allah ya Karim. Ngene iki sampean yo masalah. Ruwet. Ape dilebokno swarga kok elek. Ape dilebokno neraka kok Islam. Lha terus piye ngene iki didelesepno ndi? Kene apa yang dilesepno kali iki lho, cah kacamatanan iki lho dilesepno. Karuan lambene ben ora dermimil ae. Umpama takon munggah genteni ceramah ra ngira iso. Karuan nek iso takon genteni aku mulai. Nah, wis. Ngene iki ruwet. Gusti Allah terus ambil kebijakan. Nimbali malaikat. Malaikat dalem Gusti. Aku ora seneng karo wong kae. Bener wong Islam. Ya salat wonge, ya poso, ngaji ya teko, tapi kelakuane elek, sering nglarani wong. Jabut keimanane wong kuwi. Wong kampung kuwi lho. Tapi wonge ra teko. Jabut imane. Iki jenenge wong sing uripe urip Islam, matine mati kafir. Mangkane nggih. Kathah-katahe tiyang sing mati ora nggawa iman niku mergo sering nglarakno wong. Sering nglarakno wong liya. Akeh-akeh wong sing matine ora nggawa iman. Sering gelakno wong. Sering nglarakno wong. Wedi ana wonge ketoke. Lho, nggih niku. Hati-hati sampean. Urusan karo Gusti Allah iki luwih gampang dibanding urusan karo menungso. Sampeyan duwe salah nang Gusti Allah, pokoke sampeyan tobat tenanan, diterima ambek Gusti Allah, gampang. Tapi lek sampeyan duwe salah nang wong, sampeyan njaluk sepura nang Gusti Allah gak gelem nyepura. Nek wonge sing sampeyan salah iki urung nyepura. Nggih napa mboten? Lho nggih. Urusan karo Gusti Allah iki luwih gampang. Urusan karo Allah niku bunya aidal musamahah. Dibangun atas dasar kemudahan. Tapi nek urusan karo menungso bunya alal masyaqqah, dibangun atas dasar kesulitan. Sampeyan ra ngandel.
urusan karo Gusti Allah ki gampang. Gampang. Salat niku madhep Gusti, lho ora nyaut. Salat itu menghadap Gusti. Gampang kok Gusti Allah nrimo. Bapak-bapak, Mas, sampean salat madhep Gusti Allah. Pakaiane sampean iki lho, sing penting udel mengisor, dengkul mendhuwur ketutupan, wis. Dadi nganggo kathok komprang. Diterima mbek Gusti Allah. Madhep Gusti Allah lho. Jajal sampean madhep Pak Camat. Ning kantor kecamatan, ra klamben, ra kaosan, kathokan komprang tok. Diterima mboten? Iya ditendangi Satpol PP sampean. Dianggep wong edan. Lho ternyata urusan karo Pak Camat lebih sulit dibanding urusan karo Gusti Allah. Lho ki napa mboten? Enek maling nyolong, ya mbuh maling iki kok nyolongan. Nek iki wis karuan langsung ki urusan karo Allah, urusan karo menungso. Nyolong kuwi ketangkep, gepuki masyarakat, pasrahno polisi, lebokno penjara. Lha iki dekne salah karo Gusti Allah maling iki. Janji istighfar, tobat tenanan. Disepura ambek Gusti Allah. Ya Allah Gusti, astagfirullahaladzim. Kula kapok Gusti, kula tobat Gusti. Ngono Gusti Allah, ya tak terima, ora apa-apa. Gampang Gusti Allah. Tapi nek urusan karo menungso angel. No penjara terus pas Kapolsek liwat, Pak Kapolsek Pak, aku kapok Pak, aku tobat Pak Kapolsek nggih tobat, astagfirullahaladzim aku tobat. Apakah urusannya selesai? Diculne ngono Pak Kapolsek? Ya ora. Deh, urusan karo Kapolsek luwih ruwet timbang urusan ambek Gusti Allah. Ora ngira kok terus kasus selesai karena malingnya sudah minta maaf. Ya ora, diselidiki sak detail-detaile. Bolone sapa wae, barang buktine apa wae. Sampai kena kabeh. Sapa kok omplap-amplop. Deh, urusan karo Gusti Allah ki gampang kok. Sampeyan lunga ning gone endi ki jenenge endi ya? Nggon blonjo kene iki pundi? Ya Semarang lah, nggen Semarang wis. Kene Semarang pun angsal salat qasar dereng. Oh dereng, wis kono kek lunga Surabaya kono sampean. Arep blonjo wis. Sampeyan arep blonjo ning Surabaya. Blonjo lah urusan sampean to urusan menungso. Lah salat iki urusan karo Gusti Allah. Lah kok terus sampean ki awake kesel, ya Allah Gusti niki wis masuk waktu salat duhur, kula kok kesel to Gusti. Jare Gusti Allah piye? Ya wis nek kesel duhure ra usah papat, loro wae ra apa-apa. Ngono iki Gusti Allah. Kula tasih aras-arasan badhe salat ra apa-apa, duhure ra salat ra apa-apa. Engko lakoni nunggone waktu asar ora apa-apa, mbok gabung karo asar, duhure loro wae, asare loro wae. Ra apa-apa ngono kuwi Gusti Allah. Ora kok aja blonjo salat to, ora. Kowe urusan ambek aku gak apa-apa tak korting ora apa-apa. Penak urusan ambek Gusti Allah iki. Jajal sampean urusan ambek lurah. Misale, Pak Lurah, niki kula nggadah tanggungan pajak niki 3 juta Pak Lurah. Tapi kula mboten nggadah duit. Terus lurah ngene, ya wis ora apa-apa duwemu pira, ya bayar 100.000 wae ngono. Ya bangkrut lurahe. Bu Lurah nggih mriki nggih. Pundi Bu Lurahe? Ya kuru langsung Bu Lurahe. Halo? Ya aja nyalahno Bu Lurah, namake wargane pajeke ora beres, Bu Lurah ya ditegur karo Pak Camat. Ngono kuwi peraturane ngono. Camat iki isone mek negar-negur. Lurah iki sing ngelu, mulane diarani lurah ngeluno sirah. Pajak urung beres ngono ya camate ya. Gimana ini? Desa situ kok pajaknya belum selesai. Ngono. Soalnya kok nek Pak Camat orang ngono, tegur bupati. Doae cabut SK-ne nyonyor. Wong camate tanpa pilihan, mulane jabatan ra jelas camate. Lho, dadi lurah lho pilihan, enteke akeh sampai saiki modale urung balik Pak Camat. Lho jenengan kok moro pangkate sak dhuwure lurah dadi camat. Sing milih sapa? Rakyat ndi sing milih sampean? Enak.
moro oleh SK jadi camat rasa pilihan, bupati pilihan, gubernur pilihan, nah camat rasa pilihan kayak mobil dinas, le bayaran le tunjangan, ora soro blas, lurah pertentangan kok, waktu pilihan kayak tambahku sing mumet wong kuwi malah kuwi, mumet kuwi, ayo gini apa mboten? Cuma Pak Camat di SK bupati, bupati dipilih rakyat, yang ngono tok asline mekan. Ora trimo ya wis. Wong kenyataane yang ngono tenan kok. Lho mangke nek Pak Camat mboten ngoten ya ditegur Pak Bupati to. Lho ngono kuwi, tatanan ning ngono. Tekan ndi iki mau kok iso tekan Pak Camat barang. Lah wes ngene nggih nggih. Bu. Ngene wes. Dadi kula sampean dikongkon apik nang Gusti Allah, apik nang menungso. Cuman urusan karo Gusti Allah luwih gampang daripada urusan karo menungso. Salat, nang salat. Kowe nek wis krungu azan kae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ana kae azan kok mbok keploki iki lho. Astagfirullah Bu Lurah, wargane jenengan. Sabar Bu Lurah, enggak ada ingon-ingon model ngoten niku. Le. Kae kon salat kae. Nang salat. Nek wis krungu ngono kuwi. Wisuk kae no subuh kae. Assalatu wassalamu alaik. Ya Imam al-Mujahidin. Kayak masjid kapung ngene iki lek tarhim rak pewenak to nggih. Ngandel wong radio kuwi. Assalatu wassalamu alaik. Radio. Enteni engko sing adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong golek penumpang kok ngono modele. Hayya 'ala shalah. Kaya sapi bengang. Ya Allah. Kapung. Leh, kowe nek dikongkon salat ki nang mangkat salat nek iso jamaah. Lho, aku pengen sholat tapi aku lagi sakit, ora kuat ngadeg. Lek ora kudu ambek ngadeg kowe nek ora kuat ngadeg, lungguh kena lungguh kursi ngene sholat. Allahu Akbar. Walat. Korukoh ya Allahu Akbar. Sub. Lah maca apa gak maca sub Mosok nini lara mata ngono. Ya sub. Sami Allah liman hamdah. Rabbana lakal hamd. Nah, terus sujud. Allahu Akbar. Sub. Allahu Akbar. Rabbi firli. Sampai terakhir gobek-gobek. Assalamualaikum. Oleh lungguh wis ora kuat. Fa'ala jambin. Turu mereng. Mereng kanan hadap kiblat. Nek cara kene sirahe enggak lor sikile enggak kidul. Mereng tengen madhep kiblat. Oleh Allahu Akbar. Dol. Sip. Sama Allah. Ora iso melumah. Sirahe enggak etan, sikile enggak kulon. Dibantali sing rada dhuwur sirahe ben iso madhep kiblat. Wendang Allahu Akbar. Sip. At-tahiyatu. Lho ngono ki wis ora iso, isyarah sampean wis ora iso sampai kedep. Iso mengkari biar pet. Lah melek merem iki lho. Allahu Akbar pet. Biar walau dolin. Allahu Akbar pet. Sup. Sami Allah biar. Iki le plorak-plorok ki wis ora iso. Lakone jero ati mbayangno nglakoni salat atimu. Ngono ra iso, sampean malah dimulyake sampean, didelekno ngarepe imam.
Ayo jajal. Sampeyan tahu salat manggon nang ngarepe imam? Sabar sekedap meleh. Enggak tambah mulya. Ini urusan karo Gusti Allah gampang. Mulane lek mbok gawe gampang Allah murka. Jare Gusti Allah, kowe iki lho urusan karo aku wis tak gawe gampang, sek mbok gampang-gampangno. Udah dipermudah sama Allah kok mbok gawe gampang, Allah murka. Artinya mbok gawe gampang piye? Lah ra salat tak ya ora apa-apa, enggak gedhe ke kok. Wis digawe gampang to karo Gusti Allah. Kowe nek ra kuat ngadeg lungguh ra kuat miring. Mulu lu ngono kok sing mbok tinggal. Awas. Sing ra salat langsung kelekep kok. Awas. Lah piye maksudnya? Kok iso jame coplok iki lho. Iki aku ya ora njalukno kono Pak Lekmu. Oh iso sampean apa ngatur aku ki lho. Sampean pengen suwe to. Omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe wae. Ngaji kok mau wis wong wedokne kadung kenakan terus mau wis ngene iki modele. Ya kono nang ngisor karek terus ora mikir sing dhuwuri dengkleh. Modele ngono kok. Wes, encene aku rados ngono apa? Wong rencana aku ape ambyurno kene bar iki. Ayo bareng ayo. Ya Allah, ngaji dalu iso padha wong gendeng sampeyan akeh. Masyaallah. Astagfirullahaladzim bulurah. Aku ngerti ngene tak tolak jadwalno kene. Asli tenan. Lha iki sedina ki aku ngaji ki isine sedekah bumi kabeh. Siang wau kula ten ngene Kecamatan Tawangharjo. Terus mantun ngoten niki mau ten Kecamatan Gubuk. Saiki pindah no kene. Yo dua acara tertib, rapi. Jadi saya menyampaikan materi so tertib ngena lho bareng sing terakhir iki ya. Kok iso petok makhluk sing model kaya ngene. Tapi enggak apa-apa kok. Ya ngono-ngono kuwi sing ngangeni ngono-ngono. Justru tak terlupakan. Arep lali piye wong ngaji nang dhuwure kali kok ape lali piye? Ya ora ngira lali. Asline aku ket mau ki riwariwi rene ki asline apa? Aku karo tes ki lho. Tes panggung, cek panggung. Khawatir ana jebakane ngono. Engko pas dikek jebakan plung. Mulane aku riwariwi karo ngecek iki kondisine panggung iki kuat tenan apa ora. Ngono, engko pas ana jebakane. Nek Kanjeng Nabi tau dijebak karo Abu Lahab kan. Ngono, iki engko ning enek Abu Lahab nang dhuwur panggung. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Lah mergo kono ki ana peraturan. Wong apik manggon swarga, wong elek manggon neraka. Lah sampeyan nek pengen manggon swarga kudu dadi wong apik, latihane saiki nang donya iki. Mergo wong niku nek nang donyane apik, sampai tekan akhirat tetep apik, manggone swarga. Wong kok nang donyane elek, sampai tekan akhirat yo elek, manggone neraka. Dadi watake menungso nang donya iku digawa terus sampai akhirat. Inna ahlal ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Wong nang donya kok apik wis to jarke kae. Angger bocahe ra ketok berarti wis kenter ngono ae lho. Le, sama nek ngantuk munggah le. Munggah le. Dek coba tolong bocah kuwi ditarik kon munggah. Rene le tak paringi sarung le. Rene. Ayo Rene sing nang ngisor jembatan kae, Rene. Tak paringi sarung. Lha jegluk nang ngisor jembatan. Rene nak. Rene tak paringi. Weh, sampean rungokno iki karo ngenteni bocah kuwi.
Lek mbah ra dirungokno kok. Wong lek nang donya ki ahli kebagusan, sampai tekan akhirat ya apik. Wong nang donya kok ahli kemungkaran, sampai tekan akhirat ya elek. Dadi watake menungso niki digawa terus nganti tekan akhirat. Ya Allah, malah do ngingeti bocah kae aku ora digatekke. Astagfirullah. Mesisan satu lagi cewek ada nggak cewek? Cewek yang kamu udah pernah belum? Ayo sini kalau belum lewat sini nak, lewat sini enggak apa-apa. Lewat sini, nggih. Lewat sini. Ntar. Leh, wong nek donya apian niku sampai tekan akhirat ya apian. Wong nang donya kok elekan, sampai tekan akhirat ya elekan. Apa manggilnya satu, kalau dua balik dua-duanya. Yang tak panggil kamu kok ngajak temen, nggak boleh berdua, berani nggak? Kalau nggak berani turun lagi nggak apa-apa. Apa tak nyari yang lain? Kamu kan udah angkat tangan, berani? Ya udah, salim dulu. Pintar duduk dulu sayang, duduk dulu. Nah, nggak usah bawa temen, bawa dekengan. Wong abah itu manggil kamu itu biar mentalnya lebih kuat gitu, melatih keberanian. Kene nak, nah iki ra usah dilatih nek iki wis bar jagongan karo bajul no kono. Duduk dulu nak, duduk dulu. Masya Allah, iki makhluk penghuni bawah jembatan nih. Iki si manis jembatan kapung. Leh, kula sama nek pengen dadi wong apik, sampeyan dipanggokne swarga, latihane ten donya niki. Nang donya apik sampai tekan akhirat apik, manggone swarga. Nang donya elek, tekan akhirat elek, manggone neraka. Mulane wong ngamukan ra entuk mlebu swarga. Kenging napa? Lha iki nek dilebokne swarga, nek kono yo ngamuki kanca-kancane. Ngajak gelut bareng ngono. Ganggu lingkungan swarga. La taghdab walakal jannah. Aja ngamukan kok awakmu mlebu swarga. Nek ngamukan gak entuk mlebu swarga. Kuwi undang-undang kuwi. Wong nang donya ngamukan, tekan akhirat yo ngamukan. Rungokno ki sing tukang ngamuk-ngamuk kuwi. Ora iso mlebu swarga wong ngamukan kuwi. Nah iki latihane ten donya, sehingga nang donya iki wong sing calone mlebu swarga karo calone mlebu neraka wis ketara. Ketarane ya kuwi mau nang donya kok apian, calone mlebu swarga. Nang donya kok welek kelakuane, calone mlebu neraka. Niki kula sampekno kanggo memperbaiki diri kita masing-masing. Aja nggumbiji tanggane. Engko mbok nggumbiji tanggane. Cerita-ceritane kancane, "Mbak, tanggoku tak hitung ketoke sing mlebu neraka ana 16 kok, Mbak." Sing lanang 12, sing wedok mek 4 tak hitung. Iso ngono. Mas, nyuwun miki aku, Ndek. Nyuwun miki wonten nggih, nyuwun sewu. Nah, nggih. Pundi? Nah, iki. Amit, nyuwun sewu. Ayo nak berdiri, nak. Berdiri, ayo. Halo. Nah, sing kendel. Kalau udah pegang mic, gak usah diturunkan mic-nya ya. Didekatkan ke mulutnya terus. Kayak apa dari tadi mic-nya gak diturunkan, pegang ke mulut terus, dekatkan ke mulut, loh, terus. Nah gitu terus ya, jangan diturunkan ya. Ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berbeda dari biasanya. Soalnya ya kena pengaruh bawah jembatan.